oleh oleh teko sabu Gunung Kelut. Nggih rezeki pokoke Mas Udan oleh rezeki alhamdulillah tabarakallah. Tak delok iku mau digawan apa? Ketokane nanas. Nggih. Sak kresek. Aku itu telung kresek. Apa iku Mi? Teko penggemar. Apa? Blimbing wulu. Hebatan aku. Liyane blembeng wulu. Oh, kecipir. Ya enak toh. Tapi merambat ning kawat apa ora? Gak merambat. Berarti gak merambat. Gak. Nggih langsung kemawon. Iki ngadep nang ndi iki enake? Nggih ngadep mriko to, Jeng. Berarti yang ngene Mi kudune. Ngene lho Mi. Sampeyan rono. Ngene. Lah, ngene. Oh, adu bokong. Iya ngene ya. Nggih ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh mlempem Mi. Mlempem. Jenengan kemawon Mi. Perkara udan nggih. Nggih. Nggih, ayem. Niki sing jawab mak sebelah ngarep tok, sing mburi wingking niki jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Amin ngoten lho. Pak Pamonge niki kudu jawab pun meneng mawon. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kudu selamat sedaya senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun sawane udan-udan sampai delok kaya ngene yuk. Wis penonton iki hebat sanget. Wargae istimewa. Tak dongakno pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa Sugeng dalu. serta perangkatipun ugi ibu-ibu Ibu Kepala Desa yo aja muring-muring to Trans Jatim ngono ae kok. Nggih Ibu Lurah. Dirimu kok mesti ambek aku kok juwahat. Guyon ya Mas ya, Mbak guyon ya. Ngaturaken sembah nuwun sanget kagem ibu-ibu PKK, ibu-ibu ingkang biasa ning ingkang wingking kala nggih nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Ugi sedaya masyarakat mriki sedaya pepilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Musikan, Jombang. Ugi matur sembah nuwun sowane channel-channel YouTube yang dalu menika sing dalu menika ngeliput udan-udan sampai diliput kaya ngene kerja bareng channel YouTube yuk. Budi Wijaya TV. Ten kene Budi Wijaya wonten pagelaran ludrukan. Nggih, ada yang terbaru napa niku Mi? Ludruk yuk. Nggih, Ludruk humor. Ludruk humor ceritane napa Mi? CEO CEO napa? yang menyamar. Yang menyamar. Terus enten malih Campur campur sari, sari. Delewong anti galau. Ugi film drama komedi pendek. Nggih. Lan bapine panjenengan pengin pirsa sejarah seniman seniwati sak Jawa Timur, saged mirsani ten channel YouTube Gundul TV. dalu menika kerja bareng sound system THJ. THJ Audio. Kerja bareng napa niki Mas? Saudara sendiri. Oke, matur sembah nuwun atas dukungannya audio. Kanthi lighting kondangi Jombang. Fortuna Lighting. Idolane arek Jombang. Nggih menika Bedayan Sekarsari saderengipun diwiwiti temriki matur sembah nuwun dulur-dulurku sabu ingkang sampun rawuh. Nggih, matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya yang hadir pada malam hari ini terutama saking Sabu Lamongan, Sabu Sobo Punden. Sugeng dalu. Matur sembah nuwun ugi Trans Jatim matur sembah nuwun rawuhe.
saking Balung Panggang PT Sugeng Anggrem. dalu, PT Anggrem Nggih. nggih. Ugi Bapak kula Haji Jarwo, Bapak kula Haji Roni Nggih, saking Kopior Setro. Saking tim Kopior Setro Sugeng Sugeng dalu. dalu. Tim Pedhot Jalur Tim Langit. Pedhot Jalur Langit Pak Kaji Suud sugeng dalu Dek Kaji. Nggih, sugeng dalu ugi saking Umi Kenti. Umi Balung Mojo Sugeng sugeng dalu. mirsani lewat channel-channel YouTube yang di depan. Wotan Sari. Sugeng dalu. Nggih, Sabundawar Melayu matur sembah nuwun. Kabeh nggih. Yuk. Nggih. Ayo diwiwiti Bedayan Sekarsari bersama duo Pilek Adem. Bisa gandeng ora bisa nyuling, bisa nyawang ora bisa nyancing. Abang-abang sing wek gandeng terakiling amba sisike. Tega nyawang ora tega nundung, eling-eling babadiane. Alhamdulillah wedi munggah larone teko. Ya ngerti sebangsanya. Yuk. Nggih. Dalam menika Bedayan Sekarsari monggo dipun aturi adi-adi awake dhewe yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Senggawati dan Ning Adis. Kameralan Ning Kiki Amelia. Sugeng dalu dalam materakan kangge Mas Temu ugi Mas Singer. Andang-andang dukur pilingan jata panjang saya kelingan. Jambualan kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Abang biru sing merah muda senengane kanggo sing rumah tangga. Gimana kok Mbak Bella kali Mbak Amelia. Amelia sembah nuwun ya. Jamian kemenyek wingi koyok kerang mingkem. Saiki gak wani jek gorong wani cerik-cerik. Sugeng dalu Abaroni ingkang sampun rawuh. Nggih. Untuk penampilan yang berikutnya si cantik jelita Ning Dias Aulia dan Ning Rani Asmara. Mas Solikin matur sembah nuwun. Rombongan Trans Jatim Nggih. niki wah. Abah Jarwo. Apa Jarwo? Nggih, Abah Abaroni Samroni matur sembah nuwun. sing duwe warkop 3D. Nggih, ingkang kagungan warkop 3G Manise Jawa Timur. Ning Nini Rokaya. Rokaya. Ngetana bali ngulon dewa sedan urung kelakon. PT Anggrem selekor dino yen wis nentas metune ora padha iku ngono lumrahe manungsa ana sing apik ana sing ala. Sabare Mbak
hadiah kali Mbak Rani, monggo dipun aturi. Sing duwe pabrik areng sak daerah Cupak ning Sanana Semerbakseng dan ning Marsa Aprilia. Ayo. Sabaripun Mbak Marsa kali Mbak Sanana Semerbakseng. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya ning Nyantika ning Liana. Anyar. Nggih. Anyar iki. Anake Mami Lawas ketemu nduk kene maneh. Anakmu ya, Mi? Anakku biyen melok Johan bareng aku nduk wae. Lah oleh mung nglairno iki taun pira wong kon lanang kok iso nglairno iku lho metu teko ndi? Sesar. Rokaya. Kelosone apa yen ora kowe aku emoh. Nang Jombang kampunge sengon lemang jeneng akeh wadine penokak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa medine. Langsung kemawon sabaripun Mbak Yantika kalian anak wedok mriki dipun lajengaken Sing duwe horeke sak Jombang ning Ika Rempong dan ning Aniku Malah. iki apik iki panitia gantung sedekah bumi gantung apa iku hasil bumi dukur. Nggih, Kate gayuk gak iso. ya ngerti wong ngene iki cek gak dientekno ket sore. Ingkang pertama mriki Mbak Ika Rempong dipun susul Mbak Meni Ning Aniku Malah Sari Dewi Mustika Tuban. Suketeknya nyolok moto mula kerinting ombo godhonge durung mesti transaksi maku melok riko ojo kok kene kaya bojone. Ayo
sabaripun Mbak Menik kali Mbak Ika dipun lajengaken. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Rizky, Ning Vikum Sukrisna. Tiga darah sekaligus temriki. Mbak Yuni darah rendah sering semaput, Vikum darah tinggi ngamukan, Rizky darah kotor udunan. Gimana kau penampilan Mbak Rizky, Mbak Vikum, kali Mbak Yuni, monggo dipun lajengaken. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, dan Ning Titin Subayu. Mbak Titin kali Mbak Susan sampun, monggo dipun lajengaken. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu, Ning Endang Sukendut dalam sinetron CEO yang menculik bayi tertukar. Ning Sartini dalam sinetron CEO yang mencari berondong. Asik. Ayo, kayaknya pangdor. Tantang gedung oek anyar iki rek. langsung Mi.
langsung kemawon sesarengan senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kang dipun pandegani Ibu Yayu saking Lamongan, ning Mary Sudayat, saking Mojosari, ning Erma Arifin, saking Jombang Sugeng Dalu. Jangan soto, jangan rawon, jangan asam kurang siji sop. Oh ya, lo, just tantang gentung sedot. Aku gak melok-melok pokoknya ya. Gimana kau pedayan Sekar Gari kang dilajengaken saking keluarga seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk langsung kemawon blender ngiri pamundutan gending sampun terdaftar teng mriki. Nggih, masih bersama Triwung Anti Galuh dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang Sumonggo. Khususnya warga ingkang wonten mriki kang rawuh sehat selalu. Hey,
mireng temangipun gulu pedhot kata panjenengan sami. Matur sembah nuwun. Sepindah malih sugeng dalu Bapak Haji Roni, Bapak Haji Jarwo. Tim Kopior Setro ingkang sampun rawuh, matur sembah nuwun. Kembali lagi sama Budi Wijaya. Ayo dia. Mbak Memi.
Sebelum kau kembali padaku, abaiku puaskan dulu hatimu. Dari cinta belai cinta, aturkan puaskanlah hatimu. Nanti baru kau datang padaku. Kutanjung Arane Jawa Timur Tlatai ukati Sabut Kota beriman Bersindah Zaman was tadi nyatane Kota santri ya pancen ake pendae Kesenian ludruk iku kabudayane Ludruk Budi Jaya iku ludruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasané Nerkawisa kaya apa ora lali Dinamika ya pancen ake sing nyatane Pancen kota Jombang iku kota pendidikan karena kanggo contoh kanggo katuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota kadu pancen Jombang gimana kalau mau pasugatan saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ganti adicara bedayan Sekarsari. Yuk Nggih. ono informasi ono woro-woro Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Kentut. Sering suka kutuiling lan waspada bejo-bejane wong lali dipejo sing iling among rasa ki among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula Neng Ingo Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu